panjenenganipun Asy-Syaikhinal Kiram guru kita Gus Antasangin ingkang nembe kemawon maosaken zikir ugi doa. Mugi-mugi kanthi zikir lan doa wau saged berkah dumateng kula lan panjenengan sami. Amin Allahumma amin ya robbal alamin. Para ikhwan akhwat rahimakumullah. Mayudho hasanah ingkang kaping kalih badhe dipun aturaken dening Asy-Syaikhinal Kiram guru kita Mbah Yai Haji Abdurrahim ingkang biasa timun dipun sebut Mbah Afandi Ogi Kisemar. Beliau saking Banjarnegara. Dumateng panjenenganipun Mbah Yai Haji Abdurrahim wakdal soho papan kawula aturaken. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illahi ta'ala walisyafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baiti al-kiram summa jami'il anbiya wal mursalin wa syuhada wal awliya wal ulama wal amilin wa jami'il malaikatil muqarrabin lahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li waliwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa alaihim ajma'in amma ba'du. Para ahli jamaah zikir al-hikmah ingkang kawula mulyakaken sebagai tamunipun Gusti Allah lan dumateng para sesepuh, para kiai-kiai, para ustad, para takmir, para pengurus masjid, pengurus madrasah, pengurus TPQ, lan dumateng pengurus sebagai panitia ingkang ngawontenaken zikir menika wau. Ingkang kawula mulyakaken. Pertama-tama monggolah kawula saking Banjarnegara perlu menika ustad panjenengan samudayanipun tasih pamili putu kula. Menika saking arah buyut menawi buyute ustad menika saking adine buyute kula. Nek buyute kula menika saking Mbah Yasir Krandegan Banjarnegara. Apa ini menawi buyute ustad panjenengan menika saking Mbah Hasani Krandegan Banjarnegara. Mila wonten ing mriki minangka silaturahim kula dumateng
Ustaz ngimini ka Ustaz panjenengan lan dumateng para rawuh minal muslimin wal muslimat. Wonten ing detik menika kawula saged muwajjah menika pertemuan kanthi ngawontenaken silaturahim utawi istighosah al hikmah nggih. Al hikmah pira ingkang tansah dados tamunipun Gusti Allah. Zikir kala rumiyin ingkang dipun pandegani dateng beliau cucunipun panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang isinipun kala wau menika istighfar, sholawat lan la ilaha illallah. Putu saking panjenengane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika panjenengane Syekh Abi Hasan As-Sajali. Menika sing wiridane menika kalimat tiga kala wau ingkang dipun aturaken. Menawi wiridane ingkang kalimah la ilaha illallah ngantos ewon menika nggih saking putu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing menika saking panjenengane Sayyid Husain ingkang numusaken putra menika panjenengane menika Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Para panjenengan samudyanipun monggo lah. Pelenggahan menika mugi-mugi pun terusaken. Sebab menika dipun warisaken dhateng para kiai. Putu-putu saking beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika putu saking Sayyid Hasan maupun Sayyid Husain. Ingkang dipun wastani Sayyid Hasan ing menika ingkang wiridane menika wau kalimah istighfar, kalimah sholawat lan kalimah la ilaha illallah ingkang dipun wastani Thariqatul As-Sajaliyah. Para panjenengan samudyanipun monggo lah. Wonten ing mriki panjenengane kula aturaken kawula saking Banjarnegara. Ing menika niat silaturahim dumateng para ahli jamaah seluruh minal muslimin wal muslimat ingkang pelenggahan wonten ing mriki samudyanipun. Inggih menika mbok menawi dados al hikmah di dalam pengaosan istighosah. Menika pertemuanipun kula sebagai warga saking panjenengane Ustadz Bayu ingkang manggen wonten ing Banjarnegara. Mila para rawuh samudyanipun wonten mriki mbok kathah klintalan klintunipun saderengipun kawula nyuwun gungi pangapunten ingkang sekathah ing kathah lan dumateng para panjenengan samudyanipun. Mugi-mugi pikantuk maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika ingkang kawula jirim. Panjenengan kala wau maos istighfar. Ngendikanipun Gusti Allah, "Istaghfiru rabbakum." Kula jenengan kon padha njaluk ngapura maring Gusti Allah. Innahu kana ghafara. Satemene Gusti Allah niku badhe ngapunten dhateng dosa-dosa panjenengan samudayanipun. Allahumma amin. Sampunipun kala wau dipun ungkapaken. Sampunipun pikantuk maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala.
yursilis sama alaikum midrara. Gusti Allah insyaallah panjenengan kalau wau nyuwun dipun paringi kekuatan kanggo dasar nglakoni ibadah menika rezeki ingkang sempurna. Menika yursilis sama alaikum midrara. Gusti Allah bakal maringi rezeki dateng panjenengan insyaallah kangge itu sempurnaan ngibadahipun kula jenengan samedayanipun. Ingkang kaping sekawan. Ingin menika bakal numusaken wayubditukum. Lan bakal perpanjangaken dateng kula jenengan. Wau ingkang dipun suwun turunan-turunan ingkang saged meneruskan perjuanganipun tiang sepuh. Mimniko waladun soleh yadu'ulah Allahumma amin. Istighfaripun mawon pun kecakup sama dayanipun. Malah-malah kalau wau kanti mau solawat dumateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau sholawat niki dawuhe Gusti Allah. Menika sanes bidya. Nyuwun sewu nggih. Wonten ingkang mastani mau sholawat iku bidya. Sebab Kanjeng Nabi ora maca sholawat ngendikane nggih. Tapi niki Gusti Allah teng Quran ngendikakaken. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Niki dawuh Al-Qur'anul Karim dawuh Gusti Allah. Kula jenengan ya ayyuhalladzina amanu aja meniku lo tumrah wong-wong Islam selagi negusi Allah kemawon. Innallaha wa malaikatahu satu negusi Allah soho para malaikat-malaikat sing katahe luar biasa niku mawon sami paring rahmat lan salam dateng Kanjeng Nabi. Mila Gusti Allah terus nerusaken. Ya ayyuhalladzina amanu. He eling-eling wong-wong akeh kang padha iman ahli mujahadah iki. Sallu. Padha nyunaken rahmat sira kabeh wassalimu lan nyunaken slamet sira kabeh. Ngalan nabi ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasliman kelawan salam sing sempurna sakake-ake. Insyaallah Gusti Allah benjang dipun ngendikakaken kalian Kanjeng Nabi. Sinten kemawon ingkang mau selawat menika bakal pikantuk sapangate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten namung benjang kemawon. Seniki juga panjenengan sampun pikantuk safangate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka ajeng kados pundi panjenengan menika wau purun sami ngawontenaken majelis selawat dateng Kanjeng Nabi. Ngene napa nggih? Ya, ampun. Engkang angka tiga menika kanthi ucapan la ilaha illallah niku Kanjeng Nabi ngendikakaken mangkola akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Milani kalau wau ustad nanti kakakan ahli suarga. Niku leres. Sinten kemawon engkang
akhirnya ngomongnya ucapannya wicantene kelawan napa kalimah la ilaha illallah niku wong ahli suarga dahulal jannah Allahumma amin. Lanti pun perinci-perinci kalau wau istaghfiru rabbakum kula jenengan kan padha nyuwun ngapura dateng Gusti Allah. Niscaya Gusti Allah bakal paling pangapunten dateng dosa kula jenengan samudenipun. Malah-malah ingkang dipun ngendikakaken dateng para kiai. Sinten kemawon ingkang maos istighfar? Saben dinten paling boten bakda ngasar tiap hari 70 kali niku panjenengan dipun apunten dosane 70 tahun. Masya Allah bun nggih niku pun paling kata saking murai Gusti Allah oleh ngapunten dateng kula jenengan samudyanipun. Mila kala wau angsalipun istaghfiru rabbakum niku monggo lah sekata-katai syukur bagi ngantos 100 ingkang dipun aturaken dumateng panjenengane Syekh Abi Hasan Asadzali. Syekh Abi Hasan Asadzali imeniko ngendikakaken sinten-sinten kemawon ingkang maos kalimah la ilaha illallah niku boten usah kathah-kathah ping tiga mawon nggih ping tiga mawon niki dosa panjenengan 70 tahun ambrol kabeh. Nah niku mulai monggo sing kathah nggih angsalipun eling dateng Gusti Gusti Allah nggih. Mila kula jenengan panjenengan saged ngraosaken lafal la ilaha niku panjenengan napa ngangkat janggute dhuwur. Mungkin sampun tekan dhuwur teng utek nggih. Teng utek niki miru tamane niku darah dunggahaken dateng utek. Mungkin sawise munggah dateng utek turun langsung ke seluruh tubuh. Maka ngatos dumugi entik sing paling cilik nggih. Niku Gusti Allah maringi ingkang banget katai ganjaran. Mila nyuwun pangapunten ampun ngantos nguguni tiyang wong ngomong boten ngambah dalan nggih. Niku para panjenengan samadhepun monggo lah ditut bureni ahli sunnah wal jamaah. Melai ahli sunnah wal jamaah niki mulai saking panjenengane Sayyidina Ali karamallah ingkang didik wontenipun ahli sunnah wal jamaah ingkang dipun pandegani dene kakang panjenengane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani putranipun Sayyid Husain lan ingkang dipun pandegani dene Abi Hasan putu saking Kanjeng Nabi putrane Sayyidina Ali ingkang dipun turunaken dumateng panjenengane menika para syekh ingkang wonten ing sainggenging dunia. Pramila para panjenengan samodyanipun
Nek rumiyin dereng wonten NU, wontene Ahli Sunnah Wal Jamaah. Sesampunipun panjenengan sampun mirsani gambar wonten kartu gambar Syabi Hasan Asngari wonten tidak kita tengok ini wonten. Nah ini nggih wonten gambare Mbak Asngari. Mbah Asngari Jombang nggih. Niku nalikane panjenengane ngaos wonten ing Khodratus Syekh Mbah Khalil nggih. Panjenengane Khodratus Syekh Mbah Khalil saking Madura. Pinten tahun panjenengane oleh ngabdi dateng Mbah Khalil Madura? Menghadapi Puas. Caranipun Puas menika kondur pun rampung ngaose. Menika dipun sangoni tasbih dateng Mbah Khalil. Tasbih niki napa? Beli wae nggih. Nyuwun sewu. Nggih. Niki keluwengan tasbih saking panjenengane Mbah Khalil Bangkalan dipun aturaken Mbah Asngari Jombang. Wasiate Mbah Khalil kados pundi? Esan iki tasbih gawanan. Sliramu supaya mengikat